Sing sok-sok salah sasaran nih BPJS. Sing sugih oleh, sing melarat ra oleh. Ya BLT, bansos, ngono-ngono kuwi kadang saya salah sasaran. Yang layak menerima malah gak entuk. Nah, sing bengok-bengok nggih-nggih iki ketara melarate kuwi. Mulane sampean ki lek eneng sensus kae memberikan data yang jujur, yang akurat. Itu supaya pemerintah ki mboten salah sasaran. Nggih Pak Inggi nggih. Kowe aja kok nyalah-nyalahke Pak Inggi lah, kowe kadang-kadang dijaluki data mbulet ae, dijaluki persyaratan ora mbok penuhi. Ya ora entuk kowe najan melarat. Lah sing sugih kae sregep kok. Enek bantuane sing sugih-sugih dong aku melarat. Nah, aku wis apal kok kelakuane wong mojo. Malaikat Israel tugasnya njabut nyawa, ora bakal salah wong. Lek pancen sing wayahe dijabuti nyawa sampean, ora bakal Israel njabut nyawaku. Tetep sampean. Alah wis contohe kok. Tapi ya iso-iso dadi tenanan. Bu. Mergo malaikat mboten gadah nafsu. Hidupnya malaikat itu disetting patuh tunduk kepada ketentuane Gusti Allah. Maka malaikat nggak pernah durhaka. La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Jadi aja kaget sampai anek malaikat ora tahu nakal, malaikat ora tahu salah, malaikat ora tahu dosa. Soale ora duwe nafsu. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah nek kewan dikei nafsu ora dikei akal. Mulane kewan niku mboten kenal undang-undang, mboten nenten perda. Ndak ada hukum benjing ten akhirat. Kewan niku pokoknya ana pitik tau neladung kancane. Weh saiki kowe biyen tau diteladung, saiki wong sing tau neladung kowe nang teladungen, teladung jebret pure dadi turabul jannah, dadi lebune swarga. Kewan sedaya ngono. Iki wedhus ana tau disundang karo kancane, balesen sundangen jebret pure dadi turabul jannah, dadi debune swarga. Ngono mekan. Makane ora eneng perda perwedusan iki ora enek. Mergo kewan ora duwe akal, mulane binatang itu enggak punya malu, dia hanya punya kemaluan. Ra duwe isin, sapi kae keliling mumet desa, mbok uda kae, gandul-gandul kentul-kentul kae, ya ora isin. Jaran kebelet kudu nguyuh, ora usah golek jeding, wis mekekeh tur. Lho ngono kok ana wong maja tiru to. Kebelet kudu nguyuh pinggir dalan mara mekekeh tur. Bar ya ora cewek, cewoke mek nganggo obat, maksudnya obat abet. Lah kuwi berarti padha karo wedhus. Golek nafsune wis kadung memuncak, ra peduli akeh wong. Wedhus lanang ketok wedhus wedok kok kadoan. Nah, wedhus sing wedoki bokonge kok ndut. Ambek buntute jentit. Wis langsung dioyake melayu celingkrik. Ngono wis. Lho kok eneng wong maja. Ketok wong wedok mara langsung melayu celingkrik, berarti padha karo ya pantes to Bu nek wedhus ngono kuwi, wong wedhus ora diparingi akal kok.
Mulane wedhus mbok kon ngaji ya ora iso. Kon wiridan ya ora iso. Uripe monoton wis gak iso berkembang. Kait biyen panganane ya mentahan ngono kuwi, soalé ra duwe akal. Suket mentah, tebon mentah, damen mentah. Ya ora iso ndek kon gawe sop tebon. Ya Allah. Ket biyen ya ora iso nggih sandangan wedhus niku. Wong ra duwe akal. Saman tahu tuh mon. Ana kucing nganggo BH. Wes, Bu. Bu. Lah nek kita kowe iki jane urun pira to? Iki urunane cah nom-nom iki lho. Sampeyan ki ra melok urun. Alah iya kowe urun 20.000. Lah urun roti 5 mbok undat-undat. Enek catetane nggonmu. Roti 5, roti cilik-cilik. Ngono diundat-undat. Lah nek kita menungso dikei loro-lorone, ya dikei akal, ya dikei nafsu. Nyaut to sayang, ya dikei nafsu, ya dikei akal. Maka manusia kalau akalnya bisa mengendalikan nafsunya, akal bisa membimbing dan menuntun nafsunya, manusia seperti itu lebih hebat daripada malaikat. Sebaliknya, kalau akal dikalahkan oleh nafsunya, justru nafsu yang menguasai akalnya, manusia itu lebih bejat daripada binatang. Bene cah iki sampai mencolot lho. Salahmu manggon pinggir salon. Modene mencolot kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Tak baleni. Manusia diberi akal juga diberi nafsu. Setiap saat akal dan nafsu manusia ini bertempur dengan dahsyat. Endi sing menang? Ngono Bu. Mulane nek enek wong maja, akalnya bisa menguasai nafsunya, bisa mengatur, membimbing dan menuntun nafsunya, maka wong mojo yang seperti itu lebih hebat daripada malaikat, lebih mulia dan derajatnya lebih tinggi daripada malaikat. Senenge lho nggih, malaikat apik, malaikat bener lumrah to Bu, soalnya malaikat ora dikei nafsu, ora ana tantangane, dia nggak perlu memerangi nafsunya. Wajar dong kalau malaikat jadi baik. Lah wong mojo dikei nafsu yang setiap saat nafsu ki aja-aja elek wae. Lho kok iso ngempet, kok sabar ngatur nafsune. Mulane wong mojo sing ngono kuwi luwih hebat timbang malaikat, luwih mulya, derajate luwih dhuwur timbang malaikat. Dan malaikat mengakui hebat wong mojo. Cara awak dhewe malaikat iki lho dikei nafsu, rong karuan lho kuat kaya wong mojo kuwi. Malaikat iki ngakoni ngono. Lah wong mojo dikei nafsu sing kaya ngono jahate. Lah kok iso ngempet? Lah kok iso merangi? Hebat wong mojo. Malaikat angkat topi, malaikat takluk, malaikat tunduk dan siap menjadi pelayan manusia. Mulane benjang padha-padha mlebu swarga. Malaikat karo menungso ki derajate dhuwur menungso. Wong mojo, sampean ki sok omben mbok menawa kok sidana swarga. Sida ta ora? Ya muga-muga. Sampean ki nek sida tenan no swarga. Sok mben rupane sampean ora ngene-ngene iki. Pol ayune. Iki apa saiki iki anggere nek nyawane ngono ae. Ya ora apa-apa wong deloke kok wis rupamu ngono-ngono ya wis.
mek sedelok sumben modele sampean iki ora ngene-ngene iki nek nang swarga api-api terus malaikat siap ngeladeni sampean malaikat dadi pembantune sampean malaikat dadi pelayane sampean sampean butuh apa ae diladeni karo malaikat malaikate takluk malaikate tunduk ngakoni kehebatane sampean mulane wong wedok sing mlebu swarga ku dadi ratune widodari ratune widodari kok ngono ya rupane. Somben. Bu. Bapak-bapak nggih ngoten, Pak. Benjing sampeyan ten swarga iki dadi bose malaikat. Taman kok keselen kat aku pijeti kat. Nggih, Den. Kat aku pengen duren kat. Jukukno duren kat. Nggih, Den. Ngono. Kowe modele kok kaya ora ngandel ngono tak omongi. Somben ngono, aku entuk info ngono. A1 iki. Benjing ngoten. Malaikat ngakoni, ndekne iso apik mergo ora dikeki nafsu kok. Lah menungso dikeki nafsu kok iso dadi hebat kaya ngono. Ngono lho, Bu. Paham? Lah saiki sebalike. Menungso sing akale kalah karo nafsune. Kuwi luwih bejat timbangane kewan. Kewan nakal, kewan elek lumrah mergo ora duwe akal. Lah wong maca dikeki akal kok. Piye to iki? Mulane padha-padha nakal, kewan iki kalah karo wong maca. Nggih. Nek padha-padha elek, padha-padha nakal, wedhus ngrusak tandurane pira to paling pirang tekem. 2 tekem 3 tekem tapi nek wong maca tanduran pirang-pirang hektar iso entek dirusak watu pirang-pirang gunung lho iso entek dititili ya kula sering matur kucing nek kucing tenan nyolong pindang ya mek 1 2 ngono ae sing entek-enteki kan kucing garong to lho bajing nek bajing tenan nyolong klopo 1 lho ora dientekne paling dipangan seprapat dibolongi terus diceblokke kekno wonge sing duwe apian sekan lha sing entek-enteki sembarang iki kan bajingan apa maneh ketambahan tengek pisan klopo sak janjang sak wit-wite iso dilonjor Bu codot nek codot tenan nyolong jambu 1 2 ya wis jambu sak wit kok iso entek kuwi mesti codot sarungan tempong diadai sarung gondol melayu sampai jambune dhewe ra diopeni gondal gandul Bu, kelebihane menungso dibanding kewan niku mergo diparingi akal. Mulane dikei akal ora digunakno padha karo ora duwe akal. Lah wong nek ora duwe akal arane wong banter to. Wong ora duwe akal diarani wong saiki padha-padha edan. Wong edan karo sapi edan larang ndi? Cek larang sapine. Ana wong duwe sapi edan, terus wonge bengok-bengok. "Woi, sapiku sing edan ucul." Pengumuman sapa ae sing iso nyekel sapiku sing edan ngenekno peken sak kawarane, sak klinting-klintingane. Sak desa metu kabeh. Royokan pengen ngenekno sapi edan sing ucul. Terus aneng wong duwe paklek edan ucul paklike nah bengok-bengok pengumuman paklikku sing edan ucul sapa sing iso nyekel pen sak kathok-kathoke ora nek sing ngurusi le mulane kula sampean diparingi ganjaran karo Gusti Allah ki opae sabar ngempet nafsu Allahumma sholli ala Muhammad 2 kita juga iya sayang loh, aku kesini itu karena memang aku sayang kok sama kamu makanya dengerin sayang ya wes enggak kelem tak colok sayang rungokke kenter rungokke aku iki kurang apik piye kowe iki tak colok sayang kok tambah sayang apa kentir tenan kok ngene
Ngapunten Bu, itu bahasa akrab saya. Jenengan nek aku ngomong model ngono ku aja nesu, aja dilebokke ati. Aku tuh itu bahasa akrab. Aku kan orangnya nggak bisa jauh dari kamu. Sapa sing ngomong tibake wonge dhewe sing kentir meng. Sak karepmu. Ngene lho yang. Kasih I love you. Kowe tok omah dibacok bojomu kowe. Rondo mulane. Nah, aku ya ser-ser wong dudu malaikat tok. Ngene. Sini tak kasih bunga. Ngene lho, ngene lho. Terus kula sampean ki dilatih ikhlas. Puasa Ramadan juga mendidik keikhlasan. Ngene lho Bapak Ibu. Puasa itu disebut ibadah sirriyah. Ibadah rahasia. Lek bahasa Bojonegoro ibadah abstrak. Kok karak. Angel ngomongi wong sing rupane ayu tapi oon ngene iki. Ibadah sing ora ketok. Mulane poso ki ra ono sing ngerti kejaba Gusti Allah karo wong sing poso dhewe. Baleni. Puasa itu ibadah sirriyah, rahasia. Nggak ada yang tahu kecuali Allah dan orang yang berpuasa itu sendiri. Mergo poso ki amal sing ora ketok. Selain puasa, ibadah apa wae bisa diketahui orang. Mergo amal ketok. Akeh wong sing ngerti. Akeh wong sing krungu. Salat bisa dilihat orang. Pancen salat iku amal ketok. Salat niku kan ibadah sing ketok. Wong kuwi salat karo ora mesti konangan ra ngira tek ora. Mriki tasih enten wong sing mboten salat. Mojo nggih tasih wonten. Manggene ten RT pinten wonge? Ya Allah. Loh, pancen salat iki amal ketok kok. Ruh wong bisa dilihat orang. Tapi nek poso ora ketok. Ra ono sing ngerti kejaba Gusti Allah karo wong sing poso dhewe. Sedekah bisa dilihat orang. Amal ketok akeh wong ngerti. Ngaji kaya ngenten iki, wah amal ketok ya akeh sing ngerti. Bisa dilihat orang. Maca Quran, amal ketok, akeh sing krungu, akeh sing ngerti, bisa dilihat orang. Bu, tapi nek poso ora ketok. Ra ono sing ngerti nek gak Gusti Allah karo awake dhewe sing poso. Allahumma sholli ala Muhammad. Mulane poso niku bisa berpura-pura. Apa pura-pura niku cara kene apa ya? Etok-etok. Loh, nek liyane poso ibadah apa ae ra iso etok-etok. Salat etok-etok piye carane sampean? Salat kok etok-etok. Takbiratul ikhrame ganti jotos-jotos. Terus nek rukuk ora merkungkung diganti kayang ngene. Nek sujud ngelundung-gelundung. Konangan-konangan salat kok etok-etok. Ra iso. Le, sedekah etok-etok. Piye carane? Sing ditokno apa, sing nampani sapa, sedekah kok etok-etok. Konangan-konangan. Ra iso. Ngaji etok-etok. Yo piye carane ngaji kok etok-etok? Halo? Nih, maca Quran. Ora iso etok-etok. Piye maca Quran etok-etok lho piye? Arab dilagokno kaya ngaji Quran padahal asline ora Quran. Konangan wong asline ora Quran. Walaupun lek ngelagokno iki kaya maca Quran. Kuntul ya tandur di gura mabur.
Kuwi kan enek kuntul ya tandur terus digurak mabur. Nek diwaca kuntul ya tandur digurak mabur. Kayak wong maca ki saiki gaya apa-apa ki Arab titik-titik ya khair. Ente ana ente irungmu pesek ya khair. Mulane kayak pas budal umroh nang nggone Mekah Madinah ketok plakat tulisannya Arab, alif, ya, sin, kaf, ro, ya, mem. Ngono, kena wong maca diwaca alif, ya, sin, karim. Padahal kuwi sing bener unine es krim. Ngono. Neng nganten anyar mlebu kamar bengi-bengi ra metu-metu. Di bahasa Arabno lamma ta'turun. Konangan maca Quran kok etok-etok. Tapi nek poso etok-etok iso. Nggih, tak ulangi. Sampeyan metu ka omah, lambene sampean ki dilapi sampai resik garing. Nek perlu dikai upil sithik-sithik. Macak lambene garing. Engko terus petok uang nek mau mlaku sempoyongan genteang. Nah diluk-diluk itu jus. Poso wi padahal bar sarapan tek 2 piring. Kok lemes to Mbak? Mlakumu kan lemes. Aku poso ngandel wonge. Maksud saya begini. Ya anake sapa ya? Halo? Selain puasa, ibadah apapun bisa dinilai oleh manusia. Sakliyane poso lho, ibadah apa ae iso dibiji wong. Tapi nek poso, ra enek wong sing iso biji. Salat iso dibiji wong. Ngene lho Bu, ketoke kok sik ra dong sampean. Ngene lho sayang. Ibadah apa wae sakliyane poso, kuwi bisa dinilai oleh manusia. Ini ibadahe bener apa salah? Ibadahe apik apa elek, ibadahe sesuai tuntunan syariat apa ora, ibadahe berkualitas apa ora, iso dibiji wong. Salat lho salat, iso kok dibiji wong. Iki salate sesuai karo fikih apa ora, sesuai karo tuntunan syariat apa ora. Secara fikih salate bener apa salah, iso dinilai wong kok. Sujud nang sikile gantung ora ditemplekno ora mancat kuwi kan ora sesuai tuntunan syariat. Cetha apa ora to iki? Lah rukuk kok tangane ora nyekeli dengkul, nyekeli pupu nyengongok kaya garangan. Ini kan ora sesuai tuntunan fikih to. Utawa rukuki tangane ora nyekeli dengkul tapi ngisor, nyekeli ngisore nyekeli polok. Melungker kaya terenggiling. Lho berarti kan ora sesuai tuntunan fikih kuwi. Iso dibiji wong. Ya Allah, ora direken aku. Salat khusuk ra khusuk lho iso dibiji. Dari mana? Dari pelafatan dan gerakan-gerakannya. Pak RT iki salate jan khusuk tenan. Kok ngerti? Lah tumakninahe suwi, rukuk tok 2 jam. Sampai njelungup keturun. Lek tumakninah suwi no. Khusuk tenan ki Pak RT. Lah nek ngelafatno ki jan fasih tenan kae. Usel. Soli. Kowe takbiratul ihram ngeses kae. Lek sendakep melungker kaya urang digoreng. Allah Akbar. Lek maca alhamdulillah ini wajat walat khusyuk tenan. Lah nek wong salat kok ora mikir gek cepet banget. Allahu Akbar entul-entul jelit-jelit gulik-gulik endut-endut. Tangi cerekal ya ngono neh entul-entul jelit-jelit gulik-gulik endut-endut. Tangi meneh ya entul-entul jelit-jelit gulik-gulik endut-endut. Tangi neh ya entul-entul jelit-jelit gulik-gulik endut-endut. Terakhir gobek-gobek ngono. Allah wis ora khusuk wi, khusuk teko ndi? Wis sing mbok guyu entul-entule wi.
Lah iya, nek ora ngono ya dudu aku. Lek nang sing muni ngono berarti tiru aku, ngono ae gampang. Nah, pengen murah ya njaluk ceramah bojomu dhewe kuwi. Ngeyel ae. Sedekah ki ya iso dinilai wong. Wah iki Pak RW ki ahli sedekah. Kok ngerti? Sering mengadakan kegiatan sosial. Lek ana masjid dibangun, sumbangane akeh dhewe. Ana TPK dibangun, bantuane terus mengalir. Ana pengajian, sumbangane ya akeh dhewe. Iso dinilai kok sedekah iki. Wah Pak Lurah ki ahli sedekah iki, Pak Lurah ki. Lek ning dangdutan iso dinilai. Lah nek kae Mbah Kaji kae pelit kae, sugih ning pelit kae, mosok sugihe kaya ngono masjid dibangun kok nyumbang semen seprapat sak. Iso dinilai. Sawahe lho pirang hektar, setahun panen ping 3. Apa cuah santunan yatim nyumbang mek 20.000. Donyane dikekep dhewe. Ya Allah. Halo. Ya Allah ra digatekne aku. Maca Quran ki ya iso dinilai wong. Tajwide bener apa salah? Lho, tartil apa ora? Kalek maca Quran kae mek nggodak lagu kae, tajwide ra karo-karoan, kae lagune ngelik-ngelik. Iso dibiji wong kok. Halo? Ngaji ngene iki lho iso dibiji. Ki niate ngaji tenanan apa sekedar pengen petuk Abah Anzah. Aku iso biji, aku bisa kok menilai. Nek niate ngaji tenan, mulai tadi fokus konsentrasi, mendengarkan, memperhatikan, mencerna, memahami, niat arep diamalke. Tapi kalau niatnya hanya sekedar kepingin ketemu Abah Anzah, ket mangi lek menteleng nganti aku nganti ora kedep. Orang ngrungokke malah bayangke. Lah nek bayangno ngene kok, dah nih ya aku dadi bojone wong kuwi ngono jare. Enak pokoke wonge rada lemu pokoke. Ya ora kok ngarang apa enek tenan kok. Iso dinilai haji lho. Ku ya amal ketok wong syukurane wong sak desa diundang kabeh. Iso dibiji ki kajine ketampa apa ora, hajine keterima apa ora, iso dinilai dari mana? Dari perubahan perilaku antara sebelum dan sesudah haji. Ada perbaikan ke arah yang signifikan, ada perbaikan secara signifikan, jauh lebih baik setelah haji daripada sebelumnya. Iso dibiji kok. Wah iki hajine mabrur. Kan haji niku tingkat-tingkatan. Tingkat paling dhuwur namine haji mabrur. Niku sing laisa lahu jazaun illal jannah. Ora ana balesane kejaba swarga. Tingkat ngisore namine haji makhsus. Niki sing kharaja min dunubihi kayaumi waladatu ummuh, bersih dosane kaya bayi sing lagi lahir. Tingkat ngisore jenenge haji makbul. Pokoknya netepi syarat rukune wis keterima ngono ae, sah ngono ae. Lah ngisore neh jenenge haji mardud, niku ketolak. Ngisore neh haji begedut. Iso dibiji kok. Iki hajine mabrur apa ora, hajine keterima apa ora. Tandane nek hajine mabrur keterima, kuwi bar haji tambah apik. Sakderenge haji ki medhit, pelit, bar haji tambah nemen lomone ngono lho. Mbiyane Masya Allah saurunge haji ki pelit no, donyane sak pirang-pirang dikekep dhewe, didekep dhewe. Dulur-dulure le ora ana sing ngrasake apa maneh kok tanggane. Jan tenan aja sampe wong liya ngrasake. Entute lho diade botol disedot meneh. Wong teleke wis metu digoreng neh terus dikelethisi. Saking pelite.
berhaji dadi loman. Oh kuwi berarti keterima mabrur kuwi. Biyen medhit sugih tapi nek slametane berkate cilik ngono. Adae terancangan cilik kuwi lho. Segone mek 20-an tok, adune mie kreteng sak jumput. Ambek tewel dicacahi cilik-cilik, lawohe iki ndok puyuh siji disigar dadi papat. Bar haji ki nek selamatan adae langsung drum. Dadi wong hajatan ki mulih nggawa berkat digelundung-gelundungne. Halo. Ya Allah nduk, ayu-ayu kok ora kuat ngempet nguyuh. Cah loro kok ya bareng kebelete. Guyu cahe wong bar ngetap. Lah piye ora diomong wong ketok. Takonono apa kuwi? Takonono nek ora ngandel. Lah bar nguyuh. Bu. Biyen ku angkuh sombong. Sugih sithike petuk uwonge ditekoki malah melengos, ditakoni malah melengos. Enten napa mboten ngoten? Wonge ya teko. Kuwi to wonge sing lungguh sikile selonjor kuwi to. Bar haji terus sareh sumeh ajer apian. Kuwi tandane keterima. Keterima. Biyen yo ora tau salat jamaah, padahal omahe lo erek karo masjid. Nek salat ora tau jamaah nang masjid. Wonten napa mboten? Enek wonge saiki nganggo klambi ireng. Bar haji ki sregep lek salat jamaah. Ngono Bu. Biyen wani karo bojone. Bar haji terus lah ngono. Ya tambah wani wong bondo haji ya gelangku kalungku tak peloroti kabeh kok. Duit-duitku dhewe lek ku nyimpen kok. Enten mboten sing ngoten niku? Ana lah kuwi wonge kipas-kipas kuwi. Ya Allah. Tapi nek poso. Nek pengen suwe gampang, omahe sampean ndi to? Engko tak ampiri. Tak ceritani dhewe piye. Kok ngene lho yang. Aku suweneng nek diceluk sayang ngono. Ya Allah. Lek poso. Piye lek biji? Siapa yang bisa menilai orang puasa? Ra kenek dibiji wong ngamal ra ketok. Wah, ibuke kuwi ahli poso. Lho kok ngerti? Nah, orangnya kurus, le. Wong kuru ya ora perkara poso kuwi kaliren. Wong ki mergo cacingen kurune. Berarti sing lemu-lemu mbok anggap ora tau poso, padahal yo yo. Lengke mbak iku ahli poso tenan kuwi ketoke. Kok ngerti? Lah mlakune nganti mereng-mereng. Kuwi wong tengkengen kuwi. Ora kok perkara kaken poso merenge. Lah kuwi poso kuwi ida itu. Sariawan. Wong ilate melentung. Paham? Paham? Hanya Allah yang tahu. Berarti kita dididik nek ngamal apa wae aja pengen dirungu wong, aja pengen didelok wong. Jenenge ikhlas lillahi. Ikhlas kan koyok sampean nek BAB. Taman ten toilet niku lho BAB, bahasa Inggrisnya the singing. Niku ora pengen didelok wong, ora pengen krungu wong, jane ikhlas tenan kae. Ape budal ya ora nggih pengumuman. Nek wong ape ngising nggih pengumuman. Pengumuman. Engko bengi bar magrib aku ape ngising ora enek. Mau meneng-meneng. Itu betul-betul ikhlas amal rahasia, jangan sampai kelihatan orang, jangan sampai kedengaran orang. Halo? Budal begitu wis mlebu jeding tutup rapat jret, aja sampai enek bolongan sing ketok diinceng. Pelorot lungguh posisi siap, keran dibuka, banyu ben banter suarane grajak. Jadi aman, ora krungu cret prokotok-kotok cret prokotok-kotok. Iya pengalaman. Mbok ngeden kaya apa diempet tok aja sampai metu suarane kok.
Enek wong ngising karo bengok-bengok ben krungu wong, waduh alot ngono. Gendeng-gendeng. Aja sampai eruh wong, aja sampai krungu wong kuwi amal ikhlas tenan kae. Mbok wis bar cewek resik metu ya ora diceritakno wong, tetep dirahasiakan. Masa enek wong bareng ngising cerita, Mbak metu 8 mbak aku mang. Sing 5 belantong dawa-dawa mbak, sing 3 merengkel ndek-ndek. Lha kula sampean ki nek amal dikongkon ngono kuwi, dene eneng wong ngerti-ngertine dhewe, ora sampean sing ngandani. Dene enek wong krungu-krungune dhewe, ora kok sampean sing nggih pengumuman sing obo-obo, understand? Lah sing ngono kuwi Bu, Ramadhane berhasil, kuwi sing pantes Idul nyaut to sayang. Kuwi sing pantes Idul Fitri. Idul itu bahasa Arab artinya kembali, fitri itu fitrah. Nek cara maja Idul rono. Nah kuwi Idul rono. Nek rono alor. Nek rono aulon. Rono angitan. Sik tak terangno, tak tambahi sithik. Kurang yang ngundang meneh, piye maksudnya? Ten pundi-pundi wong ceramah mentok sak jam. Wek seneng nek aku ngeblakno kene. Iki awak kurang fit kesehatannya, tak paksa-paksa demi cintaku padamu. Idul Fitri itu kembali fitrah. Ngene. Kembali fitrah itu maksudnya kathah sangat diantarane niki kula terangno diantarane mawon, diantarane kembali kepada jati diri manusia itu fitrah. Allahumma sholli ala Muhammad. Apa jati diri manusia? Ahli surga. Menungso ki asline penduduk swarga, mergo wong maja ki keturunane Nabi Adam. Nabi Adam niku asli penduduk swarga. Mbah ketok erat mudeng kok diomongi ngene iki. Idul Fitri kembali kepada fitrah. Fitrah itu jati diri manusia sebagai ahli surga. Mergo cikal bakale menungso kuwi penduduk swarga. Lah apa hubungannya Idul Fitri kok kembali jadi ahli surga? Soale sampeyan lek bar ngelakoni ibadah Ramadan, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi, sedaya dosa-dosane sampeyan di ngapura, sampeyan bersih sangka dosa. Nek bersih sangka dosa, sampeyan dadi ahli swarga. Mulane Idul Fitri itu kembali kepada fitrah, balik asal jan layak dadi penduduk swarga tenan. Nek Ramadhane sukses, nek Ramadhane lulus, sampeyan Idul Fitri kembali kepada fitrah, kembali kepada asal kedadiane menungso, yaiku ahli swarga. Faham? Faham? Ya muga-muga Ramadhane sukses kabeh, Ramadhane keterima kabeh. Jadi kalau sama untuk predikat Idul Fitri, amin Allahumma, amin Allahumma. Nah yang kedua, Idul Fitri itu artine kalimatu la ilaha illallah. Bareng sepisan meleh. Nah ngono. Jadi fitrahnya manusia itu netepi utuh kalimah la ilaha illallah. Soalnya ngene, menungso ki sok nek wis mati, jenengan pun nate mati napa dereng? Sekedap meleh. Kok iso aja ki piye? Urip terus nang donya ya mblenger donyane ambek dirimu kok. Menungso niku nek wis mati kebagi telu. Jasate balik nang bumi. Mergo minha khalaqnakum
wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Dari bumi aku menciptakan kalian, ke dalam bumi aku akan mengembalikan kalian, dan dari bumi pula aku akan kembali membangkitkan kalian untuk menjalani kehidupan abadi. Allahumma sholli ala Muhammad. Menungso nek wis mati ku kebagi telu, rungokne, jasate balik nang bumi, amale balik nang awake dhewe, ruhe balik nang Gusti. Roh itu kembali ke Allah untuk dimintai mas'uliyah, dimintai pertanggungjawaban. Pertanggungjawaban tentang apa? Kalimah tauhid la ilaha illallah sing tak titipke awakmu nalikono alam kandungan usia 120 hari alias 4 bulan, fayanfukhu fihi ruh. Kowe awakmu tak titipi kalimah la ilaha illallah dengan perjanjian alastu bi rabbikum, saksikan aku Tuhanmu. Qalu bala syahidna la ilaha illallah. La kalimah la ilaha illallah sing tak titipke awakmu wis kalong sak pira. Dijaluki pertanggungjawaban tentang iku. Kok iso kalong sak pira iki piye? Mergo fitrah la ilaha illallah kuwi iso utuh ning ya iso kalong. Wong maja ki nek tepak istighosah, tepak pengajian, tepak majelis taklim, tepak tahlilan ya la ilaha illallah. Tapi wong maja ki nek pasno sawah kae ya la ilaha illa gabah. Wis ora eling Gusti Allah babar pisan. Lah nek pas tahlilan ya la ilaha illallah. Lek pas no toko kae ya la ilaha illa bati wal duwe. Lek pas no kantor kae ya la ilaha illa bayaran. Pas ngomong kae ya la ilaha illa putu. Maksude pripun? Senengmu karo donya kuwi iso ngelongi la ilaha illallah. Jawab tuh sayang, senengmu karo urusan donya kuwi iso ngurangi la ilaha illallah. Donya ki iso ngurangi fitrah la ilaha illallah. Nek akhirat utuh la ilaha illallah. Mulane Bapak Ibu, donya kuwi halaluha hisabun wa haramuha iqabun. Halale dihisab, harame disiksa. Ayo nyaut, donya kuwi halale harame. Pisan kas sing melok muni tak dongakno barokah, sing ora melok nyaut mati dhisik. Donya kuwi halale harame. Lah donya ki apa? Mazada an qadril hajah. Kuwi donya apa wae sing melebihi kebutuhan pasti, kuwi jenenge donya. Kebutuhan pasti kuwi dihukumi akhirat. Yang melebihi kebutuhan pasti kuwi dihukumi donya. Contoh, kula ngelak butuh ngombe. Kula nek ngombe air mineral sampai nek ngarani air putih sak ceguk rong ceguk niku kebutuhan pasti. Akhirat niku, halo, mergo niku kebutuhan pasti. Kula nek ngelak terus kula minum air mineral utawa air putih sak gelas, gampangane ngoten, niku mboten dihisab mergo niku akhirat. Tapi nek aku ngombe jahe, teh, kopi, iki wis lebih dari kebutuhan pasti. Dihisab. Niki donya. Aku takon. Sing diaturke panitia ten kula, jahe, teh, kopi, niki haram napa halal? Halal, ning tetep dihisab. Ngoten. Aku ditakoni ambek Gusti Allah, Anwar Zaid, dalem. Lah awakmu ngelak ngombe banyu putih rak ya wis cukup to? Nggih cekap.
Lho ngopo kok nganti nganggo jahe, teh, kopi barang, wong banyu putih ya wis cukup. Aku yang jawab, duka Gusti wong niku sing nyawisi panitia. Akhirnya sing dihisap panitiane, aku mlebu swarga. Ora penak piye penceramah kok. Genteni apa piye? Ngono. Yang lebih dari kebutuhan pasti, sing halal niku sedaya dihisap, sing haram disiksa. Bu, jenengan ki butuh berpakaian untuk nutup aurat, betul? Aku asline 5 setel klambimu rak wis cukup to. Nggo gentenan lho sik to. Kuwi akhirat kuwi. Ning klambimu kok luweh teko 5 donya kuwi. Nek halal dihisap, nek nganti haram disiksa. Mikir sing klambine akeh. Lho nggih. Dadi senenge kula sampeyan ten ngene donya niku iso ngelongi kalimah la ilaha illallah. Mulane sampeyan dikon tahlilan itu dalam rangka menginjek. Alah ngerti pora diomong menginjek. Nyontek, menginfus kalimah la ilaha illallah supaya sing kalong-kalongi balik utuh. Mergo diinjek terus, disuntik terus, diimpus terus, harapane nalika sampeyan sok mati iso netepi utuh la ilaha illallah. Mulane nek tahlilan terus ke nggih. Kok ora patek semangat ngono to modelmu? Nek tahlilan terus nggih. Nek tahlilan terus nggih. Kuwi ngimpus supaya la ilaha illallahmu ki ora kalong akeh-akeh. Wong kene iki ora tau ngerti dron kok do ndenger kabeh ngerti dron. Kowe sing ndangak ngene iki tak dongano tengkengen ra iso balik. Wong aku iki peteng tengan nerangno la ilaha illallah supaya matimu iki iso netepi la ilaha illallah kok malah. Aku ngerti ngene ra mangkat kok iki mang. Lah apa maneh kula sampean ki wong NU wis duwe budaya, duwe tradisi sae kok. Istighosan, manakipan, tahlilan, terus ke nggih? Terus ke. Jadi sing paling kuat la ilaha illallah iki sing akeh leh tahlilan, diimpus terus, disuntik terus, diinjek terus. Sing kalong-kalong iki lho, ben dadi utuh. Ngoten Bu. Oh, banter ya sing nang masjid kae. Nah, kayak aku seneng ngene iki, bocah nom-nom iso kompak gawe acara pengajian. Ketok lek Mojo iki jan top tenan remajane. Tepuk tangan untuk remaja Mojo iki. Jan top tenan nih. Seneng aku. Ansoren ndukung, muslimat fatayate ndukung wis. Terusno pokoke wong kene iki insyaallah utuh kabeh la ilaha illallah. Niku sing dijaluki pertanggungjawaban karo Gusti Allah ku ya mengenai fitrah kuwi. Nalika no alam rahim umur kandungan 120 dina petang wulan kae dititipi la ilaha illallah. Mulane kullu mauludin yuladu alal fitrah. Kabeh bayi lahir ki netepi fitrah. Fitrah apa kuwi? La ilaha illallah. Bareng go nglakoni urip mulai seneng donya, seneng donya, seneng donya, seneng donya, la ilaha illallah iki berkurang gripes. Lah harapane kula sampeyan sok balik sowan ngersane Allah alal fitrah. Ya kudu iso netepi la ilaha illallah. Allahumma sholli ala Muhammad. Wis paham? Mulane wong kuwi janjino atine isih ana fitrah la ilaha illallah. Mesti atine apik. Dan memang fitrah yang kedua itu pengertiannya adalah kebaikan sebagai dasar hati manusia. Dasare atine menungso iki kabeh apik. Menungso fitrah. Maka getaran pertama di hati setiap manusia sebejat apapun dia pasti baik. Sak elek-eleke wong, sak bejat-bejate wong, getaran pertama di hati selalu baik. Allahumma sholli ala Muhammad.
Wis to sak elek-eleke wong, sak bejat-bejate wong. Ketok enek wong nyebrang, lah kok ditubruk sepeda motor. Bres. Lah ditubruk masa kok crut. Kuwi ditubruk bojomu kuwi. Ketok enek uang ditubruk sepeda motor, mesti atine getaran pertama tek tak tulungane, mesti pengen nulungi karena getaran pertama itu mesti selalu baik. Lah dene akhirnya kok ra sida nulungi mergo dikotori oleh nafsu. Lah pengen nulungi oleh rentakok. Pak, agamamu apa, Pak? Islam aku deh, Islam. Kowe nek Islam NU atau Muhammadiyah, Pak? NU aku, Pak, NU. Kowe tahlilan to ora? Kowe nek NU partaimu PKB apa P3? Selak oek wonge. Getaran pertama di hati itu pasti selalu baik. Nun sewu Bu, enek wong ngemis no ngarepe omah sampean. Nun nyuwun sak welase, getaran pertama hatimu mesti tek pengen ngekei. Yakin pengen ngekei. Mergo getaran pertama ning ati kuwi apik. Lah akhirnya kok ra sida ngekei, nafsumu yang berbicara. Loh, sesuk buah. Anak wis mulai sekolah nggo nyangoni anak. Lah nek tak kene wong iki ora sida nyangoni anak, akhirnya ra sida ngekei. Nek getaran pertama mesti apik. Jangankan dalam kehidupan nyata, sampean ndelok film kayak nek pas ceritane melas, ceritane nelongso, ceritane sedih, sampean kira krasa iso berabak berbes mili melu nangis kok nggih napa mboten? Padahal ku ya duduk keluargamu, duduk familimu. Kok iso melok nangis kowe? Lah iya, karena memang getaran pertama itu namanya iman, ketika ditindak lanjuti dengan perbuatan namanya amal soleh. Mulane amanu wa amilus solihat. Dasare iman diekspresikan ki piye to ya, dipraktekno dadi amal soleh. Lah antara iman sampai ditindaklanjuti dengan amal soleh sering diganggu oleh yang namanya nafsu. Allahumma sholli ala Muhammad. Terakhir, ayo melak aku ayo. Melak aku numpak mobil iya melak aku, tapi kok nek liwat kali tak cemplungne kowe. Kok iso lolo iki lho. Iso mben neh to ya. Nyumbang roti 5 cerewet. Bu. Nah, terus makna fitrah berikutnya ma'rifatullah. Ma fatara alaihil khalqa bil ma'rifah. Alah wis ora usah tak waca Arabe, alah kesuwen ngadepi wong model kaya ngono. Sing ngene ae. Ya plonga-plongo. Kula sampean niki kenal Gusti Allah nggadah nama-nama, namanya Al Asmaul Husna, nggih. Niku latihan nggo ma'rifatullah agar kita mengenal Allah, bahwa semua gerak kita itu mergo ketempelan asmane Gusti Allah. Belajare ngoten. Mulane lek enek wong kok uripe mulya kae aja kaget. Kuwi ketempelan asmane Gusti Allah Al-Mu'izzu, yang memuliakan. Enek wong kok remeh modele rapatek kopen nanggone masyarakat, tanggane selametan iki lho kliwatan ra diundang. Jan remeh tenan. Lih, rasa gumun. Kuwi ketempelan asma Al-Mudzillu, yang maha menghinakan. Halo? Enek wong rezekine gampang, saobah iki dadi dhuwit. Rasa kaget. Kuwi dhek pas berada dalam pancaran asmane Allah Al-Mu'ti, Allah yang maha memberi. Eneng wongi seret ngono rezekine, jan tenan. Bakulan ki ora tau bejo, dodolan ki yo rugi, duwe toko ki ora payu, sepi, nyenyep. Nate enten tiyang
mara ten nggen kula njaluk donga. Perkara dekne ku duwe toko rapayu, sepi. Akhirnya tak kei donga. Alhamdulillah laris payu sak toko-tokone. Halo? Lah nek wong model ngono ku rasa kaget. Allah duwe nama Al-Mani', yang maha mencegah dan menghalangi. Ngono lho Bu. Ana wong nganti tuwa kok ra mati-mati. Lho. Gusti Allah nggadah nama Al-Muhyi, yang menghidupkan. Eneng bocah sik cilik kok wis mati. Lah Allah duwe asma Al-Mumit, yang mematikan. Paham apa ora to ngene iki dijak ngaji ini. Sedih aku. Rupane ayu tapi lho ngapunten Bu, ngaji niku ya guyon-guyon tapi ya kudu ana hikmahe, kudu ana ilmune. Sampeyan mesti iso bedakno ngaji sing mentes karo ngaji sing gombong. Mek cerita tok ora enek ilmune. Apa maneh nyeritakno awake dhewe, ngoceh tok karepe dhewe. Iki ilmu yang didapat apa, hikmah yang didapat apa. Nek cara ngundang model ngono ku kaya tiwas bondo ora rupa. Nah, aku ya emoh kon ngono kuwi. Leres kok. Mulane aku iso awet ya perkara. Lho, lha kula niku nek guyon tapi nek diangen-angen ana ilmune, ana hikmahe. Ngono lho. Ora mek cengengesan tok. Apa lha wong saiki lak sing digoleki mek sing viral. Viral nek ora ana ilmune, ora ana hikmahe nggo apa? Ngono lho. Aku ngene iki ora kok terus pengen mbok banding-bandingne. Wong kok ngene kok Asmaul Husna ora apal. Lah nek kuwi kok apal. Lambe. Ya wis jam 4:30. Dereng piye wong jenengan iki dereng salat asar. Engko nek dituruti kok ya gara-gara ngene terus ora salat asar. Endi sing penting? Aku yang melok dosa. Pon wes pengen sarung, sarungnya cap mangga, sarungnya Abah Anza, sarungnya dibuka, mangganya mana? Wes gak apa-apa wes, iki suasana Idul Fitri, sing tak kei hadiah sarung cap mangga. Ayo sopo, bapak oleh, ibu oleh, sing iso nyanyi tentang hari raya. Ayo. Ayo monggo ngadeg, ayo kuwi. Ayo ayo kae nggih. Ayo Nduk, rodok maju rene Nduk. Atau di situ aja nggak apa-apa kok. Apa namanya? Mic-nya yang wireless. Mas operator, mic wireless Mas. Halo. Ayo, ya itu. Ayo. Yang mana dulu? Ayo sih nggak apa-apa kayak adik dulu Bu ya, ngalah Bu. Ayo. Berdiri Dek, berdiri. Ayo salam dulu, ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tak kenal maka tak sayang. Agar aku sayang, kenalan dulu. Namanya siapa? Nama saya Laila Nurul Khairia. Laila Nurul Khairia. Mesti panggilannya Laila. Nggih. Kamu lahirnya malam hari ya? Nggih. Makanya dinamakan Laila. Alamat. Alamat Tayu Dukuh Seti. Tayu Dukuh Seti. Nggih. Lah kok jauh dari sini? Mondok. Oh mondok. Mondoknya di mana Laila? Di Pak Nur Fakih. Pak Nur Fakih. Pak Nur Fakihnya mana? Diku. Oh yang itu. Pondoknya di Tayu. Di Langan Harjo sini. Oh Langan Harjo situ. Nggih. Udah berapa lama mondoknya? 3 tahun. 3 tahun. Nggih. Sekarang berarti kelas 3 aliyah. Nggih. Oh ngerti aku. Gak perkara titis ya didelok mosok sakmono lagi kelas 3 SD. Oh. Kelas 12 berarti sekarang. Ya belajar sungguh-sungguh, bentar lagi ujian kelulusan. Laila, ngafalin Quran? Nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah. Sudah dapat berapa juz?
kok malah ningali kancane. Pangestune mawon. Oh, pangestune mawon, pasti tak pangestoni. Siapapun yang menghafal Quran, aku dijaluki donga mesti tak dongake. Mesti. Mulane kuncinya satu, jangan pacaran dulu. Nggih. Bener Laila, itu yang menghalangi orang mau hafal Quran itu pacaran. Bener, jangan dikotori dengan hal-hal seperti itu. Nggih. Jangan terpedaya dengan yang mengucapkan I love you, tapi tunggu sampai ada yang mengatakan qabiltu. Ngono Laila. Terus semangat lah ngapalke, semangat nggih. Nggih. Nah, wes yo iki Quran yo apal, jal nyanyi yo pinter, sholawatan yo oke. Mesti iki jan bejo tenan iki sing ngepek mantu iki jan bejo tenan iki. Ayo nyanyi apa Laila, monggo. Ramadan. Ramadan boleh, Ramadan nggak apa-apa. Pokok ada kaitannya dengan Idul Fitri, ada kaitannya dengan Ramadan. Ayo Ramadan sing model piye? Engko nang ya Ramadan, ji'na ilaika bil ghufran ya Ramadan. Ngono. Utawa sing Ramadan tajalla wa batasama, atau yang mana pokoknya rungokne sik, terserah Laila. Ayo Nduk. رمضان تجلى وابتسما طوبى للعبد إذا اغتنما رمضان تجلى وابتسما طوبى للعبد إذا اغتنما أرضى مولاه بما التزما طوبى للنفس بتقواها. Sekarang refnya Ramadan. Ayo. رمضان زمان البركات رمضان زمان الحسنات رمضان زمان البركات رمضان زمان الحسنات رمضان منار الإصلاح تسمو للنفس بتقواها. Nah, tepuk tangan. Ngono. Top. Pondoke napa namine? Namine Ponpes Al Furqan. Ponpes Al Furqan. Nggih, yang mau mondok sekitar sini jangan jauh-jauh di Al Furqan. Tak sponsorke iki. Lho, kula niku lek enten pondok pesantren ten pundi mawon, tak support, mesti tak dukung. Ndak harus mondok di tempat kami, wong tempat saya iki gak kamot-kamot kok. Lho nggih lho, aku iki buka MTS, MA ngono ku gak sampai saulan wis overload. Ngono lho, soalnya gratis nanggonku. Nggih, semangat Duk, semangat terus. Ayo saiki ngaji. Ayo terserah maca sithik-sithik gak apa-apa. Ayo Nduk. Nduk. Sedikit aja. Tartil. Nggih. Ayo tartil, ayo. Ayo Laila. Laila, di sampingmu ada kois. Ayo Nduk, ayo tartil. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Masya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Masya Allah. Innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim أأنذرتهم أم لم تنذرهم
فأنذرهم لا يؤمنون. Satu ayat lagi. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. Masya Allah, sadaqallahul azim. Sadaqallahul azim. Masya Allah. Delok kiyaine keplok-keplok. Soalnya kiyaine kan nglagone ngono ra iso. Wis to meneng sampean ki. Maksudnya suarane stop tenan wis. Ya wis, Nduk, belajar sing tenanan, Nduk. Nggih. Wis to meneng kowe iki. Aku ngene iki moyoke kiyaine ben semangat. Ngono lho. Terus iki titip iki lare-lare iki, masyaallah. Tenan, nek lare-lare sing ngapalne Quran, ngajine tenanan ngene iki masyaallah. Iya seragam iya. Wong seragam ya ora jenengan sing nukokke. Semangat Laila, ya. Nih, Pak Yaine sak bunyaine padha-padha hafal Qur'ane. Pantes santri-santri ini kudu hafal kabeh. Sing ngisore kae sing melu seragam-seragam kae mung keplok-keplok tok. Supporter kuwi. Mulane rawani ngadeg. Gajal kita kekane dhuwit 500.000. Kok sing liyane wani ngadeg ora. Nah kene kei 500. Lah kok mek 250. Ayo sapa sing nambahi? Ayo ndi? Pak Inggi. Ayo kene Pak Inggi. Wekku 300 Pak Inggi, kurang 200 Pak Inggi. Jenengan 200 Pak Inggi. Wekku 300. Ngene Pak Inggi 200. Nah. Ngene kok. Urunan. Masya Allah matur suwun Pak Inggi. Nduk Laila matur suwun dan Pak Inggi kali didongake Nduk. Masya Allah tenan ya Allah Laila, ya Allah, Masya Allah. Loh ditambahi kalih Pak Yai Nur Fakih 200 dadi 700. Ayo karek kurang 300 iki sapa iki ya? Udah dapat berapa juz? 17. Oh 17. Keren surat haji ya? Surat haji. Hah? Surat apa? Al-Hadid. Ya nggak apa-apa. Pokoknya terus semangat ya. Nah semangat terus. Ini sarung boten. Iya ada sarung mangga yang Anza series itu batik. Bisa dipakai cowok, bisa dipakai cewek. Keren, batik lasem. Nah ini contohnya ini. Nah ada fotonya aku. Fotonya comel. Cowok melas. Nah dan sarungnya batik. Keren, bisa dipakai cewek. Nih Laila, ya ini kata-kata dulu sarung mangga, ayo Laila. Ya. Sarung mangga, sarungnya Abah Anja. Terus tambahi dong dikit lagi. Ya wes Laila, ini 700 untuk kamu. Masya Allah. Tepuk tangan untuk Laila. Semangat yo belajar 17 sudah. Udah kalau udah apa lengarani wis 17 iku wis enteng Laila. Wis enteng karek bet. Tantangan paling berat iku juz 10 juz 11. Kowe nek selewat baroah wis lewat wis enteng. Likur-likuran wis enteng. Takokno Yai nek ora ngandel. Kowe melok muni entengi apal lho piye? Ora apal enteng-enteng.
Ya wes Laila, semangat. Nanti ketemu saya lagi udah khatam. Amin. 30 juz, udah cantik, pinter, masya Allah. Ya sampun Laila, saya tak titeni. Oh main di mau tayu ya? Nggih. Ayo kapan-kapan. Ya kapan-kapan mulih nek wis wayahe. Nggih sampun Laila, pun. Gak nggih piye cah pinter ya ngono kuwi. Kok dirabekno kiai ini ya nggih. Cah pinter ngono kuwi ora kaya anake jenengan. Liyane serang arah wani nek bar kenek ngono kuwi. Pun didongani ae 4:30. Lih, dereng asar. Wis nek ketemu sing apik ngene iki ya wis siji ae lho. Diitung tenani duwike kae. Laila kae kancamu aja dikeki kuwi. Provokator. Malah mbak tak hitunge mbak jare kacamataan pinggire iki lho rawane maju melok ngitung duwite Rohimah to kuwi jenenge paling. Ya Allah ya Karim, matur suwun seneng kula dalu niki ningali jenengan semangate masyaallah. Mugi-mugi lintu wekdal saged silaturahim mriki meleh. Ten kene maja mriki rame ndi ndandutan karo pengajian. Wong mojo semangat ndi dijak pengajian karo dangdutan. Wong mojo ikhlas ndi ngetokke duit nggo nyangoni santri budal mondok karo nggo nyawer penyanyi. Para jamaah, apa wae nek ora sabar mesti kacau. Mbok ora digatekne kok. Leh. Kena apa jalan raya kae kok macet? Ya karena pengguna jalan pada nggak sabar. Kendaraan sing gede ra gelem ngrumangsani, menangan. Sing cilik-cilik nyelempet. Tambah rapet, tambah macet, apa maneh petugasnya ora sabar pisan. Antrian sembako iki lho nek ora sabar kacau. Sing nang ngarep wis entuk ora gelem ngaleh mergo pengen entuk dobel. Rasa guyu kaya kelakuanmu. Sing nomburi urung entuk ndosok jongkrok-jongkrokke pengen cepet tekan ngarep pengen entuk bagian. Tambah kacau. Pengajian ngene iki nang ora sabar. Kacau buyar. Dadi penceramah kok ora sabar ngadepi jamaah sing model ngono-ngono kuwi. Orang gatekne pengajiane malah gatekne jajane. Engkae ngguri kae. Ya guru ngulang murite kok ora sabar. Kacau. Iki dirungokke apa ora to iki? Ya kudu sabar. Bu. Sampean urip berumah tangga, bersuami istri. Ibu jawab sing jujur to, Bu? Sampeyan ngadepi bojo niku akeh ndi nek syukur karo nek sabar? Sampeyan ngadepi bojo niku akeh syukure napa akeh sabare? Akeh sabare, lebih sering dipuaskan atau dikecewakan? Ya, Pak. Allahumma sholli ala Muhammad. Wes, dengan kesabaran pula manusia jadi mulia, diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala, mengalahkan makhluk-makhluk yang lain. Allah menciptakan makhluk namanya malaikat. Hanya diberi akal saja, tidak diberi nafsu. Allah menciptakan makhluk namanya binatang. Hanya diberi nafsu saja dan tidak diberi akal. Allah menciptakan makhluk namanya manusia. Kita diberi dua-duanya, ya diberi akal, ya diberi nafsu, ya diberi nafsu, ya diberi akal. Halo? Tasik dipirengke mboten niki? Nek mboten nggih kula sekedap mawon didongani gek nang ayuk buyar.
Wes Allah menciptakan makhluk namanya malaikat. Malaikat niku namung diparingi akal mawon, boten diparingi nafsu. Wajar kalau malaikat selalu baik. Pantes kalau malaikat nggak pernah keliru, nggak pernah salah. Soalnya malaikat boten gadah nafsu. Malaikat itu randuwe kepinginan. Malaikat itu randuwe kekarepan. Malaikat itu nggak punya hasrat. Malaikat itu nggak punya syahwat. Soalnya ra enek nafsune. Mulane malaikat itu ya ora mangan, ya ora ngombe, ya ora rabi. Mergo ra duwe nafsu. Uripe malaikat iki monoton. Mboten nate nggadah kekarepan, mboten nate nggadah kepinginan napa-napa malaikat niku. Ya ora mangan. Bapak-bapak nate no warung petukan malaikat Jibril. Langke malaikat itu mboten mangan, ya mboten ngombe. Apa meneh malaikat mendem. Ya ora pengen karaoke. Ya sing nom-nomi tahu pas ajep nang petukan malaikat Israfil ngono. Malaikat iki mbok ketok panganan sing lezat, nikmat kaya apa, ya ora kemecer. Babar pisan ora pengen, mboten gadah nafsu. Malaikat winajan ketok enek wong wedok wayu kemrusu, cantik menarik kebe semlohai aduhai imut yahud bahenol menol sama kembelena kemontok molek kinyis mingis mentong moblong denok debleng. Ngapal keok. Mbok ketok wong wedok ayu ya ora krenyeng babar pisan. Ketok wong wedok ayu kok krenyeng kuwi malaikat sarungan. Sapa ngomong malaikatnya nyekelimik ya? Sak karepmu. Kok iso kaya abah lho. Malaikat yang mbok ketok wong wedok semok bokonge gedhi kae. Ya ora ser-ser biasa. Paling mek batin apa cuwah adah entut tok sakmono ambane. Malaikat mboten nate dosa, ora duwe nafsu, mboten nate keliru, mboten nate salah. Malaikat Jibril wi tugase nyampekno wahyu saking Allah dateng para nabi, para rasul. Mboten nate keliru. Mboten nate salah. Nggih mboten nate ngentit wahyu, mboten nate ngelongi wahyu, mboten. Ora ana malaikat Jibril korupsi. Ki diparingi ayat karo Gusti Allah. Jibril dalem. Iki ayat iki sampekno nggone nabi kae. Nggih, ya disampekno utuh babar pisan ora kalong. Mulai teko pusat sampai tekan nabi. Ora kalong babar pisan. Lah nek teko pusat sakmono kae, lah teko ngisor kok karek sithik. Lah kuwi dudu malaikat. Mbah MPG, mbah apa? Mbah bansos, mbah apa. Kuwi teko pusat sakmono kae, teko rakyat karek semene. Kuwi dudu malaikat. Nek pengen utuh petugasnya kudu malaikat kabeh. Lah petugasnya dudu malaikat, ya aja kaget nek kalong. Lah iya kuwi gara-garane petugasnya dudu malaikat. Halo? Malaikat Mikail tugasnya nyampekno rejeki, membagi rejeki. Mboten nate salah alamat. Lek pancen rejeki niku jatah kula, ora bakal keliru tiba sampean. Nek pancen jatahku akeh, ya dikeki akeh. Lah nek pancen jatahmu sithik, ya entuk sithik. Utawa sebalike, jatahmu sithik ora bakal entuk akeh. Lek jatahku akeh, ora ngira nampa sithik. Mbok lehmu peten tengan nyambut gawe. No sawah ki mulai isuk sampai sore, entukmu ya mau sithik ngono kuwi. Lah mbok aku ming trimo ngoceh karo nyekelimik ngono ae ya. Jatahe akeh kok malaikat Mikail mboten nate keliru, rasa keplok.
Artinya malaikat Mikail dalam membagi rezeki nggak pernah salah sasaran.